Iki sapa iki? Ya kuwi Genduk Silva Nur Maulita. Utawa BP. BP iki apa? Bu Patrick. Oh lho, Patrick duwe bu lho. Ngalor ngidul babu-babu aku. Ngene lho bune. Nek ditayo iya pakmu. Bune Bune karo pakmu. Bune pakmu, bune pakmu, bune pakmu. Aku lak ngarep krungu bune, nek bune krungu pakmu. Ya, sowan Pak Nardi sekeluarga ya Cahayu. Nggih. Menika sangat luar biasa ben taun mesti gelar wayang kulit yang tidak habis pikir nggone rakete kekadangan karo Rudi Gareng karo Cakra Budaya yang sangat istimewa. Setiap wayangan terjadi dawuh pokok atau wayangan yang 2 malam, yang 1 malam tetap Rudi Gareng dari Blitar. Tepuk tangan. Ya, terima kasih Pak Nardi, ini dulur Sinolo Wedi, muga berkah sehat seger Pak. Mantap. Ude Jaya Mulya. Sumuruping mriko kemutan. Nggih. Surya mayangi. Ya aku lek nyanyi tak hayati no mewek dhewe ya susu. Penghayatan iki penting. Niku napa judulipun Cahayu? Judulipun menapa menika judulipun? Wisa Tresna. Wisa niku napa wisa niku? Wisa niku Wisa kuwi racun. Dadi kowe iki ora percaya karo Krisnia tukang ngapusi to. Mana kowe aja kulino ngapusi kancane. Mana kowe iki omong tak omong Krisnia karo Rita ya ora dipercaya ya. Wisa kuwi racun. Tresna kuwi nek dihayati tenanan kuwi saka mangsa nek ora imbang kiwa tengen ya. Dadi loro-lorone iki ora sehati, sejiwa dan senasib sepenanggungan sehidup semati kuwi kaya wisa. Terus umpamane to kaya to cinta bertepuk sebelah tangan itu tak Om. Nah, cinta bertepuk sebelah tangan kok bertepak ya. Bertepak iya. Iya. Untune sok kelopongso iki udah upamane ya wong iki demen ki kasih iki nono lho. Pengen takon nomere. Mbak wis nomor iki WA. WA niki wedi-wediane. Halo. Terus esuke iki muni tambah, halo cantik. Terus baru sombene iki tambah gentine, lagi apa Terus disui dari susuni imis ngono disui. Iya. Iki karepe yo I miss you maksudnya ngono. Mriki wonten Om teng CPI wonten sing ngaten niku. Lah piye to yo panggah ono to wong isen-isen wong urip kok. Isen-isen wong urip. Ya sing di WA iki bojone wong. Sing lanang nyambut gawe ngantek elek, tekuk krikel ora ketok apa-apa. Iya. Nek nek udah makan belum. Sing lanang iso nyambut gawe ngantek muntah-muntah to kali bangsane. Ora ketok. Kuwi perjuangan cinta nalika jaman semono dulu saiki wis ora ono. Saiki wis ora ono. Jadi kanca-kanca kabeh iki wis aku ki ora enek wanita kejaba istri saya sendiri. Cacah iki sumpahe Cakra Budaya ngono kuwi. Cakra Budaya. Wah sumpah kabeh sing gender. Ora enek kok mayu lho Mas. Kejaba yayangku bojoku ki ora enek. Ono ora sumpah wong di bojo. Iki dhek sumpahe sapa-sapa pokok wedok ayu. Sumuruping ya Cahayu. Mendung
Dapat. Ya, kita aturke dulur-dulur mriki. Wonten Pak Bambang, wonten Pak Jun, wonten supen kanca-kanca sing padha mbiyodo sabiyantu Pak Nardi sak keluarga nggone ninjake tasakuran dalu menika. Ya. Terus terima. Ayo. Ada suara nama tak ada. Terima.